A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Hadratul Allah para ulama alladzina hum warasatul anbiya rahimakumullah wa khosal karim wa muhtiyai. Tapi nulis akan yang kedua dan dia artinya musik kayu karena kita punya kepada para rahmat yang pun kamu jangan ada dan ulama wonten tingkat musik kayu kamu dan sakit kalau jasa kali pun ansor dan saya muslimat di beberapa studio kita sampai kita banggakan bahwa sarang-sarang dari puji syukur termasuk dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina tahmid alhamdulillahirabbil alamin dan usakunika tasik naringan sehat walafiat dikabul hidayah taufik saking maksud dalam Allah Subhanahu wa taala dosa kedere tak perlukan hikmah wonten jamnya betul ulama karena rutinan dengan sor sikayu mugi-mugi dan sampai kata udah disebut Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rahmat salahipun Allah dan satipun nuhaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang estu kita sedaya ajeng-ajeng sapangatipun yaumil qiyamah mugi-mugi kita sedaya kalebet kalahipun umat ingkang samangke yaumil qiyamah ikatu sapangatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang dadi hormatan, alhamdulillah dan pangapunten mantan telat tapi betul iki. Iki mlebet bulan Dzulhijjah, monggo nggih anjing ana ibadah istimewa punika puasa dina tarwiyah, dina Arafah, terus salat Idul Adha, terus nyembelih binatang kurban. Bagi semua sedoyo kedah bahagia walaupun tetap asing sedih ya. Masyaallah hadirin rahimakumullah, mugi-mugi wonten ing bulan jasa punika kita saged nglampahi ibadah-ibadah wa sunnah khususiyah saklebetipun bulan Dzulhijjah. Saking pun bunga ya bagi batunya nganti puasa birawih patang dina ora kena puasa tanggal 10, 11, 12 termasuk sing rekor biasanya puasa tanggal 11 ya tetap orang kena mendekati tanggal liyane. Masya hadirin rahimakumullah wa kita terasakan dibina sareng-sareng kula ini ada sinau boten wonten majelis niki kula yang mantu bagi kita betul. Ilumantar majelis ansor sapunika jadi terpaksa semuanya gelem buka kita begitu terpaksa. Nah orang terpaksa orang jadi sih anu golongannya wong mandang pada minal kasidin golongannya wong ibadah mal. Bismillahirrahmanirrahim. Imanuna bid'un wa 'ainun syubhatan yastakmilan ahlu fadlin yaqdumu. Syaire Mbah Nawawi, imanuna utawi iman kita iku bid'un kudu bimana bid'ah kudu bimana punjul bid'un teng mriki bimakna pitu wa ainun lan 70 apa nasyubatan sawangane yastakmilan ha kang nyempurnaaken ing bid'un wa ainun sapa ahlu fadlin ahli kautaman
ya ibumu kang agung. Jadi cawangane iman kula jenengan niku ana 77. Terus kita niki benjing badhe jelasaken cawangan iman 70 itu satu persatu. Muga-muga bisa istiqomah. Alon-alon katon kelakon bisa rampung ya. Walaupun 8 dina sepisah. Yakni annal khisola al-mutafarri'atu minal iman nganil imani sab'un wa sab'una kama qala Allah Ta'ala al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan fa afdaluha qaulu la ilaha illallah. Yakni negesi ingsun annal khisola teman-teman piro-piro tingkah al-mutafarri'atu kang nyawang utawi kang ngepang-ngepangane iman saking iman iku sabun wa sabuna 70 itu. Kados dene dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al imanu utawi iman iku bidun wa sabuna syu'batan 77 cawang. Sing paling utama niku kalimat la ilaha illallah. Sebab paling utama kalimat la ilaha illallah mula saking menika toreko mutabaroh niku sing nggo zikir yo kalimat tauhid iku ana sing kudu alon pas hitungane ana sing banter sing penting tasbih muter setekan kene wis diitung 100 ana sing model sir ana sing model jahar nganti ya ana sing model la ilaha illallah la ilaha illallah niku ya ana sing itu yang gue ora kena saling menyalahkan. Seneng cara numpak motore arep milih tuk jalan alus yang ngono, arep banter ya ngono, nganggo motor 70 ya ngono, nganggo motor Supra ya ngono, duwe Nmax ya ngono, arep motor moge ya ngono, bebas. Sing penting duwe digo. Aja wis duwe ora di nganggo sing gelem milalati. Gelem milalati. Sebab nek wis nganggo zikir sing paling utama niku, cawangan iman paling utama mlebet di atas aku. Kon layani biasanya nek prosesi beat niku nek langgar janji niku ana kalimat gelem uli laknate Gusti Allah niku medina. Lho saking punika monggo kita sareng-sareng istiqomahaken ngucap kalimat la ilaha illallah. Sedina kuat ping 100 yo ping 100. Sedina kuat ping 200 yo ping 200. Nek jenengan ping pinten, Bang? Bukan. Iya. Be anu pas ana wong azan terus niro kena ya. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah. Enggak sarang-sarang sak kuat deh. Syukur-syukur dirutinaken. Minimal maca kalimat la ilaha illallah sedina ping 100 nek dibagi 5 bemung kita ketemu nek 20 maca la ilaha illallah niki Pak puter detik Pak. La ilaha illallah. 2 detik Pak. 20 berarti mung 40 detik. Ya sederhana banget. Gue nek sing mandan aku lho kan. La ilaha illallah. Gue malah sedetik. Dan tapi detikane dikir karo detikane mudut kuwi rasane beda. Nek mudut mandang cepet, nek dikir mandang suwe detikane. Tapi nek iman yang pun kenceng, insyaallah dikir dangu rasane sedih. Wa adnaha into imatatul adzan nganit toriki. Cilik-cilike cawangane iman iku nek jenengan mlaku ya nang ndi bae. Anak eri nang dalan ana kayu malang ana klari tiba nang dhuwur
dalan niku kon disingkiraken. Niku rendah-rendahe iman. Nyingkiraken perkara sing ngalang-alangi wong sing arep liwat kono. Langkung-langkung dalan arep masjid. Niku disterilkan. Nyapu bahasane niku nggih setengah saking subil iman. Setengah saking cawangane wong sing duwe iman. Teras mali nggih punika sifat al-haya. Sifat luwe isin wal haya niku nggih setengah saking iman. Syubbatun minal imani. Rawahul muhaddisuna diripun riwayataken dening para ahli hadis nyingkirna foto watu krikil eri kayu apa sing nenggalan aku dono tulisan apa jenenge jalan ditutup total. Wah, ki ngotos ngaji iman ya. Ki ngalang-alangi gitu buang bae ampun iku. Itu dobae mungkin sampean. Ki jenenge waktu numpuk nang kene ya, buangin bae ya. Padahal anu dalan ngoli liwat maksud dhewe sing iku dadi buang. Terus setengah saking mau duraka itu setengah saking iman. Wal hayau wong isinan iku tondo iman. Tapi ing sinten mriki niku dudu isin minder. Al hayau minal maksiyah. Isin nek nglakoni perkara maksiyah. Nek kalau diperintah kon undang-undang isinan nek isilah. Niku dudu tandane iman, niku tandane bebohan. Nek arep ngaji kok isilah. Ngomong beriman kan isin, arep ngaji ora ditera isin. Cukup dengan isin bae yang duwe tenger iman. Niku dudu tenger-tengere iman niku tengere wong bobohan. Muga-muga kula jenengan iki kalimat la ilaha illallah dikuataken. Nek latah dikuataken imane kuat, ibadah rasanya kepenak. Tapi nek imane tipis, ibadah itu rasanya abot. Jenengan rasakan piye mbok mawon. Nek lagi rajin zikir, nggo ngapa-ngapa kuwi kepenak. Tapi nek lagi bubuh zikir, salat ya apa maning mana wis babah pakai bingit. Apa maning rutinan. Aduh wis ana udan langsung izin udan langsung. Padahal biasanya orang udan be ora. Di wong boboh gue sering memanfaatkan situasi. Gue senjata, jangan nek orang kayak gue biasanya orang izin, berarti nek orang ngomong berarti tandanya nang rumah udah tidur. Nek orang lagi nganggur, dia orang izin ya. Kok begitu anak apa? Punten nyong lagi anak iye. Kok nek orang gue dia orang makan, mau orang ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qaulun nadzim pengendikane wong sing dusun nadzim niku imanuna ay furumu imanina iman kita niku tegese cawang-cawangane iman kita wa qauluhu bingung bikasril ba'i babat bingung niku dikasroh bae wa fatihah lan fatahe ba dadi ulih diwaca bitmu ulih diwaca batmu maknane niku ngindal khalili sab'un maknane niku itu wa huwa al muraduna yang ingkang dipun kajengaken mriki niku wa qaluhu pengantikane nadim ngainun maknahu wa sab'una ngainun niku maknane sab'una. Jadi ulama-ulama dalam bidang tertentu niku maknani bilangan nganggo simbol huruf. Di anal ngaina yasbingina ngain niku tanda lambang hitung bulu. Kama anal hamzata biwahidin nek hamzah niku wilangane siji. Lah nek ngain wilangane hitung bulu. Lah angger apa naminipun qaf wal qafu bimi'atin. Qaf niku tanda bilangan 100.
Wal ghairu al mu'jamatu hin sing dicoki titik bi alfin maknane sewu. Wa qalu syubatan mansubun pengucap syubatan dinasobaken ngalat tamyizi sebab jadi tamyiz niku keterangan. Menjadi keterangan. Lah sapa wong sing iso nglakoni 77 cabang iman niku mongko piyambake niku bi annahu yasluku biha umurud dunya wa yahsunu biha umurul akhirati. Wong sing engko iso memahami iman 77 niku bakale bagus dunia lan akhirate. Perkara dunya ya misalkan nyambet gawe ekonomi, status sosial, jabatan, kedudukan, bisnis. Mula ditangerti Pak Yai, Pak Mamuri, apa yang jangan khawatirkan dari murid-murid panjenengan. Murid itu sing ora tak khawatir sing manggon nang pondok. Wis ora khawatir bablas wae. Nang apa wis ngerti carane dijalbi rezeki. Mulai ca pondok Bu, sekolah dhuwur ora dagang apa wae dadi. Apa wae dadi asal alumni pesantren ning sing ora telung dina pondok sing mandan sithik lah. Contohnya Pak Fadlun ditelusuri S3 Pak. S1. Nyatanya sukses di bisnis. Wes asal cah pondok karena biasa tekun sementara kuncine wong sukses itu siji modal utama gue cah pondok. Mulai kalau gue anak tuh ora khawatir sang pondok tuh ora khawatir sekolah yo makat ya ngono ora makat banget tenan kan. Padahal kalau kita pagi pagi ya kelas tunggal gitu. Ya itu bisa jadi sekelas ya kalau anakku ya udah kaya Pak. Tapi manggonang pondok wis ayem Mas. Sekarang harus penak. Buana kepengen dua anaknya supaya kepenak lebok lakon pondok pun dimawon. Pondok pun dimawon. Nah si kayu ya tidaklah anak. Kewarasannya pirang. Yang gongongnya anak. Nah, kebumen lebih diwakil penting anak. Sebab napa? Niku imane kuat. Mesti perkara dunyane sae wa yasunu biha umurul akhirati. Perkara akhirat yo sae. Kepengin Pak Bu, Mbah, duwe anak sing dunyane apik, akhirate apik gitu. Kadang-kadang anak ya Pak, bisnisnya lancar, kon salat. Angel lagi ya Pak, sing salate rajin. Ekonomine serot iku. Sing wedhus dilalak rajunan niku titik kena sambar nyawa. Tani pentine pada musawah. Makanya penting karo mentek wae ya Pak. Mandan-mandan. Sekarang saja sing mandan anak mentek ya Pak. Nandur rombong kira. Waduh bosok wayang paling udan. Wis pernah. Wong Gusti Allah niku kuwasa. Tapi saat ini niku ngerti iso merayu Gusti Allah. Lha diwehi sing apik. Kalau nek sing murid kok sinang pondok wis kula mboten kuwatir kok. Wah kita tamat SD sukses kok wan tamat SMK. Asal nang pondok tak dulu. Asal nang pondok. Cawange ana 77. Amin bi rabbika wal malaiki wal kutub wal anbiya wa bi yaumi yafnal alamu. Amin imano sira bi rabbika kelawan pangeran sira wal malaiki lan piro-piro malaikat wal kutubi lan piro-piro kitab wal anbiya lan piro-piro nabi wa bi yaumi lan kelawan dina akhir. Yafna kang den rusak apa al-ngalamu ngalang. Zikrun nadim wong sing gawe nadam niku nutur fi hadzal baiti khamsu syubbatin. Teng bait niki
Teng mandum niki wonten gangsal cawang. Fajubnatul ula, cabang yang pertama itu al imanu bi anna Allah taala wahidun la syarika lahu. Sing pertama niku iman kelawan Gusti Allah. Gusti Allah niku zat kang suwiji, mboten wonten sing nyebutane maring Gusti Allah, mboten wonten sing mbandingi Gusti Allah, mboten wonten sing ngumpamani Gusti Allah. La awala li wujudihi wala akhira kawitane niku ya ora ngerti sing ngerti wujude, wala akhiran ora akhir di abdaniyati maring bubal napa badan wujude Gusti Allah. Jadi ora ana Gusti Allah iku mawujud badan kaya yang jenengan kaya kiye kok. Wujude Gusti Allah awale ya ora keton badane, akhire ya ora remuk awak. Nek kula jenengan diomong anak nek wis lahiran kan napa? Gua garbane ibu. Engko nek wis mati diarani ora nana kaya. Walaupun sejatinya tetap anak pindah gon. Pindah alam jenenge alam barzah. Yang karena ya ana sing seneng ana sing susah. Ya muga-muga kula jenengan golongan sing seneng nang alam barzah ya. Ketemu malaikat ya muga-muga malaikatnya sing apik. Malaikatnya sing ramah. Mulane keciki dadi wong ya sing ramah. Bukan cuti balas malaikat bagian itu kan pecicilan wong mulai sidik itu matak-matak menan sikit gila aku sampai ada kadang-kadang kan anak gue ya aduh libat deleng diri sidik dalam ini nonton gendut kayak gue kadang-kadang anak sih wasbatu saniyatu al imanu bil malaikati bi antasaddaqa bi wujudihim wa bi annahum ibadun mukramuna la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna wa hum ahyahum wa hum ajsamu latifatun. Sing kaping kali niku cabang iman pindho niku iman kelawan para malaikat ya Pak. Yakin bener dengan wujudnya malaikat. Malaikat niku kawulane Gusti Allah sing dimulyakaken, ora tau maksiat babal blas. Ora kaya kula karo jenengan. Didhawuhi opo wae teman. Bahkan Israil tugasmu mateni wong ya. Ya wis mateni wong tok. Ora mikir mateni wong itu dosa, ora dipikir kok. Wis mateni yo mateni. Ati tugasmu nyatet ngamal Allah. Ngaji, ati ora gelem nulis lho. Dia sedang kene-kene ati pedangan guru iki, Pak. Ati dasarnya ngono. Roki kok wis sibuk. Ngantuk wae kayak gini ditulis nang Roki kok. Delok pahala. Seanggukan 10 pahala. Nek ngantuk berarti pahalane. Wong kari sibuk endi Roki karo Lah boleh bicara sih kepenak apa angel apa kepenak ya kepenak lah wong siki contone file-file HP nggih aku dipisah-pisah. Wong golek ke TikTok atau paket berapa giga kan pun pada ngetos. Oke YouTube berapa giga ngetos. Namanya super komputer super canggih Gusti Allah, Roki karo ati saking gampangnya golek deteksi. Oh ke pahalanya senek giga, oh ke dolane senek giga, oh akeh dosane jebule. Berarti ki ngalamat mlebu neraka. Oh, oke. Rokib setor data. Terus ki 1000 giga. Iki akeh wong akeh musik kayu ya rajin pengajian. Ati piro wong musik kayu bener. 100 giga, berarti akeh nerokib ya. Iya, wis sejak kono bener-bener bisa surga. Allahumma amin. Dan Rokib Adit niku ora umum nulis sing dilakoni Pak, sing diniati mawon niku ditulis terutama teng Rokib.
Atit yo apikan Pak. Atit ku apikan, sampean niat Allah. Nah atit ora ditulisin Pak. Sip wong. Dilakoni ora. Gue nek dilakoni kurang langsung ditulis Pak. Enteni sesaat. Bok istighfar. Wah nek Gus Malik nek liwat paring ngarep tinggi dhewe apa ijo kuning semua astagfirullah nanti Rocky aku tuh sempat nulis lah nek Rocky dia langsung nulis Pak pengajian semangat pengajian niatnya tulis makat tulis setindak tulis rong tindak tulis nah nek ati boten ati niku keterangan aku ditahan sih mbok istighfar terus ditulis kesel malakan Rocky berarti ya. Ya kesel Rocky, sergap sih Pak. Makanya mau sergap orang beban, kok kesel wong sergap. Wong apik karo wong kurang apik, kan kesel sing wong apik. Karena salah wong apik kudu kesel. Nek ora apik ora sida kesel, ora kesel ora sida ora sida. Jadi nek kepengen apik ora gelem kesel ora bisa Pak. Sunatullah kowe apik jodone kesel. Bocah kok apikan temen esuk nyapu asa-asa kiri bayi esih kon ngempani ayam endel bebek wedhus sapi kuwi dijenengi bocah apik tapi itu es wis mledur turu jenenge bocah apa elek anak apa sih belum mulane anu siap kesel aja kepengen diomong nek diomong apik berarti siap kesel iku malaikat tapi sinajan kados niku malaikat niku kalah karo menungso sebab malaikat ngibadah mboten didhawuhi teng Gusti Allah kados dene menungso niki maksudnya mboten didhawuhi misalkan ono malaikat maca tasbih awal pencipta nganti rampung. Ini mboten didhawuhi niku ora dihejehi surga, Pak. Dan nek wong kon salat niku tidak didhawuhi. Mula salat niku abote abote pol kadang karo beras sekintal isi abot salat to. Isi abot salat. Kuat jujur beras sekintal menyat arep wudu ora kuat selebihnya awak maning nek esuk-esuk anu grimis udan mangsane gelem-gelem imame adzan dewek komati dewek imami dewek jebule salate pancen dewek wasyibatu salisatu al-imanu bil kutubi cawangan sing kaping 3 iman mari kita Gusti Allah bi antasaddaqa bi anna ma anzalallahu ala anbiya'i minal kutubi wahyun minallahi mustamidun ala ahkamihi wa akhbarihi iman mari kita Gusti Allah wonten niki sedaya perkara sing tekan kita Gusti Allah niku mesti bener baik Al-Qur'an, Injil, Zabur maupun Taurat syaratnya selama original. Ning kita Gusti Allah sing jenengane Injil niku wis randa, Pak. Wis dipalsukan, wis ditambahi Injil Matius, Injil Yohanes. Iku wis ditambahi kowe ya. Terus Injil singa dan mendekati campurannya sitok niku Injil Matius, niku Matius niku tambahan-tambahannya Matius niku sithik. Tapi nek Injil Yohanes luar biasa niku iso karuan. Makalah pengendikane Yohanes karo ayat Injil niku wis arep karuan. Lah kok ora ngerti bedane sing ndi? Dan yang Al-Quran kan original. Baca titik siji tok iki kan cilik banget, Pak. Gue orang nasi hilang, sebab hilang kewenangan. Arab bismillah kok titiknya lebih siji. Jadinya apa? Untuk bismillah malah macane ya sumu loh. Ya sumu. Sama ya sumu ada sekiranya untuk bismillah.
Arep ngomong kholaqa kok ilang siji titike qaf dadi kholafa. Kholaqa dadi akan malah kholafa dadi dulayani artinya. Jauh banget, Pak. Mula iki mulai nek maca Quran hadis sing saking Rasulullah sallallahu niku kedah sing hati sebab iso merubah makna. Latang Fatihah niku sing paling angel niku lafaz iyyaka dibagi badung nggih. Cara ayat 40 niku nang lafaz iyyaka ilang tasdid niku dadi nyembah srengenge, Pak. Jadi mboten. Nek nyembah srengenge berarti apa? Ini. Kafi. Angel telak. Iya kana budu wa iya kana nasta'in malah iya kana budu wa iya kana nasta'in tasdid ya niku ilang niku dumateng srengenge kula nyembah dumateng srengenge kula karepe nyembah Gusti Allah nyebut maring Gusti konsep teng Al-Fatihah niku ya nyembah bisi tembe jaluk aja ora tau salat didik jaluk karo Gusti Allah ya mulai di Fatihah niku kan konsep Fatihah niku nyembah disit, ngibadah disit, nembe jaluk. Ulama niku wiridan disit nembe dong, mujahadah disit nembe dong, zikiran disit nembe nyembah. Niku kitab-kitab Gusti Allah. Nek Zabur Torot nyong ya urung ngerti sih urung tau ngerti lah. Kok kena nasi wis tau nyekel urung ya. Bagi baca tau urung. Nek Injil beberapa kali buka.